Ini masyhur ono ulama, kiai lah ora ulama ya ahli ibadah. Nah, ulama ora salah. Ahli ibadah dene khusyuk ora tau maksiat. Mlebu swarga takoki Pangeran. Cung, kowe mlebu swarga krana apa? Nggih krana ngamal kula, Gusti, ora tau maksiat, ora tau gang taat. Kowe taat pirang tahun? 80 tahun, Gusti. Ya wis, kene swarga 80 tahun. Protes deh. Katanya swarga selawase, Gusti. Ya jarimu krana ngamal. Nah, krana ngamal, ngamal 80 tahun ya swargane 80 tahun. Sing selawase iku rahmatku. Nah, ngamalem terbatas. Nangis. Ya ampun, Gusti, sakniki kula yakin di swarga ngrahmati jenengan, jare Pengeran. Aku wis kecewa, neraka kowe. Aku wis kecewa, neraka kowe. Iya gitu. Coba kita pakai akal. Kalau surga itu karena amal kita, kita ngamal berapa tahun? Paling 80 tahun kan? 80 tahun aja dikurangi ruhin masa puber pacaran terus di sini misalnya. Terus tua-tua khusus kadung utangnya akeh. Orang kan mas bulet. Coba ayo cilik, cilik ora apa-apa kan yo. Puber pacaran ya. Terus omah-omah nelantaro bojo anak, wis dosa tok ya. Pas tua khusyuk, utang wis kadung akeh. Nyaur wis akang ilang. Wong utangi bojo ya utang, utangi anak. Utang. Pas sampai tenanan ibadah, pas awak wis nyeri, wis linu. Misalnya kowe zaman nom, mesti ini iso sujud ku metek tenan. Wis tuwa ape metek kowe ora iso. Artinya 80 tahun dikurangi bercak-bercak. Pokoknya kena pirang tahun kan, ngamal kira-kira sapa Pangeran. Ono 2 tahun. Eh, ngono kok ape mbok mlebu swarga iku modal apa coba? Mbok yo wong mikir. Nah, saiki mahasiswa rata-rata do seneng pendapat Mu'tazilah. Jadi alasannya cerdas, logis, masuk akal. Ya masuk akal cara kowe, tapi ora cara ulama. Kulo sering dibantah, kulo wis kiai sering dibantah. Kan gak lucu, Gus. Orang sudah mati kok dapat amal. Dia kan sudah tidak bisa amal. Jadi kalau nggak bisa ngamal ya terputus amalnya. Sing ora ngono iku sapa lek Jogja? Aku ya ora. Tapi masalah rahmat Allah ora iso terputus. Saiki ngene, kowe nek entuk dhuwit syaratnya apa? Kudu kerja. Saiki misalnya kowe entuk dhuwit mesti kerja, ora iso kuliah. Kowe ora kuliah ono sing ngekeki wong tuwa, kadang dikeki kanca, dikeki mbahmu. Dhuwit sing kowe hasil kerja mbek dikeki wong akeh ndi? Ora dikeki wong. Lha gak kok kerjamu. Ya ta? Lha nggih misale kula di rezeki kok gajiku mati. Dukung rahmat Allah jembar ya. Ya urip ae nganti saiki. Kok sampean utange akeh, kasus akeh, kok urip. Prestasimu mbek rahmat Allah akeh ndi? Kabeh wong itu sepakat di bojo sing mapan aja di bojo ra jelas. Wis kaidahe ngono. Tapi nyatane di bojo kowe ya ora do rafa. Mergo rahmat Allah jembar. Padahal konvensi mereka keputusane di bojo ku sing makmur, sing gajine tetap, sing apik. Ku hasil konferensi mereka. Tapi nyatane kowe ora dirafa kan ambek bojomu. Mergo rahmat Allah. Wah, kula sering. Wah, wis kula nu ati santri di keadaan wali murid ya kadang ya kurang ajar. Gus, anak kula niku jenengan beliau bojo kok sing jelas. Kan sampean ra jelas kok boleh mantu jelas. Oleh kurang ajar, oh, dari dia ra jelas kok yo mantu apa? Lah tak apa jenengan urip jelas, modho ra jelas ya. Biasa mawon, sing mesti jelas rahmate Pangeran. Liyane iku mboten. Yang Kanjeng Nabi es Nabi nak ngendikan ngoten. Tapi aja dipelintir, kayak kasusnya Pak Quraisy wingi. Nabi jan nate ngendikan, "Cung, lan yadkhula ahadukum al jannata bi amalikum." Kowe ora bakal mlebu swarga ngandalo amal. Sahabat yo lek takok yo. Wala anta ya Rasulullah. Meskipun jenengan pun demikian aturannya. Iya, wala ana, aku pun demikian. Terus Nabi terus dawuh illa ayyataghammadani Allahu bi rahmati. Kecuali saya dilingkupi rahmat Allah. Sak Kanjeng Nabi sing jelas amale apik, maksum sangka dosa wae mlebune swarga mergo rahmate Allah. Kok kowe bercak-bercak koyo puber tau, utang ra nyaur tau, opo ae tau. Duit masjid kadang tinggo. Lah kok ora tinggo piye, misale rugen diundang pengajian masjid. Urunan narik wong kampung sungkan, eh ka masjid tau wis kekno bisa roe. 500.000 dijupukno kas. Kok kowe yakin halal lu piye? Wong ngamale niate dikekno masjid, jebule dikekno kowe mergo mubal. Halal. Kulo wis sering kan takoki pengurus masjid. Gus, teng masjid wonten kas 5 juta. Nah, pengajian tak kekno balik asal ta ora? Tak jawab angsal mari fitnah, tak jawab ora oleh iku malah kok narik tonggo-tonggo. Wis ngene wae. Kekno wae tapi ora usah yakin halal ta haram. Engko nek ketemu Pangeran ora tanggung jawab. Perkara ini ngadepi Pangeran luwih gampang. Allah piye Rahman Rahim, ngadepi luwih gampang. Ngadepi ahli fikih repot. Lho iya kan cara ahli fikih kan amal ning masjid yo unsur rifa atau insorofalil masjid. Misalnya amal wong nyumbang ning kas masjid iku unsur rifalil masjid. Jadi nak duit kas masjid dienggo balik ra oleh, wong balik ku gak masjid. Paham ya? Tapi orang ulama sih rodok modern, masjid wa masolihi termasuk yang terkait kemaslahatan masjid, maka boleh dipakai gaji muadzin, gaji imam, gaji mubal. Tapi ini rodok sekuler, ulama sing rodok-rodok ngene iki rodok sekuler. Tapi masalahnya kita ngerti, nak gawe kas masjid itu terus door to door gerbang parani 10.000, 20.000, kan malah ra karu-karuan. Makanya tak omong, ya ngene ae fatwaku. Lakoni wae, tapi aja bakas halal, bakas haram. Gua nak ketemu Pangeran harus tanggung jawab. Lah aku kedel, aku mbek Pangeran piye-piye Pangeran luwih apik timbang kowe, dadi aku luwih. Iku masyhur Sufyan Ats-Tsauri iku ape kapundhut itu gawe guyonan kok. Muga-muga sing ngisap aku gak bapakku. Sufyan Ats-Tsauri gurune Imam Syafi'i. Ane ning gone Ihya iku ora madzhabul arba'ah tapi madzhabul khamsah. Ihya itu merilis madzhab setelah madzhab 4 itu al-khamis madzhab Sufyan apa Ats-Tsauri, tapi ila annahu indarusa, tapi ini sudah habis karena enggak mudawan, enggak di buku. Karena dia itu kenapa kamu tidak suka hisab ke bapak kamu? Bapakku aku salah aku jengah. Nah, Pangeran itu api ya. Aku mulai cilik sering salah itu keimanan. Ya bapakku kadang aku salah itu tak keimanan. Nah, ternyata Sufyan Ats-Tsauri termasuk orang yang meriwayatkan hadis. Suatu saat ada orang Arabi itu tanya sama Nabi, ya Rasulullah, apakah setiap kita ini dihisab? Iya, kata Nabi, setiap kita dihisab. Terus hal hasabah huwa binafsih am malaikati. Lalu ketika Allah menghisab tuh dia sendiri, Allah sendiri apa nyuruh malaikatnya? Jadi kurang ajar Rasul Arabi tapi ketika saya dihisab, yang hisab Allah sendiri atau menyuruh? Nabi jawab, lah binafsi, Allah menghisab dengan diri sendiri. Oh, Arabi guyu-guyu ngakak, wah bagus lah kalau gitu. Guyu ngakak, gak bagus lah kalau gitu. Karena Allah itu karim. Allah itu karim, karim itu zat yang terhormat, yang bagus. Wong nak mulya iku musuh wong dhaif, iku disepuro. Kan ya ora lucu wong kuat kok musuh wong dhaif ngono ae wis. Bagus lah itu ketika mane. Tapi apa kata Nabi Muji? Nek aku pengen roh wong sing seneng swarga ya iku. Dadi dene kuwi. Baguslah kalau Allah sendiri yang menghisab. Final karim idza ra'a zallatan yafuan. Karena wong sing lomo, sing apian ora kesalahan iku anane kepengin nyepuro. Kok Allah iku karim, ciri utama karim nggih gampang. Sempurna. Dihisab binafsihi cocok. Lah kula yo ngono. Kula kok ketemu wong fikih, perkara dhuwit gue salam templek mbek balik kok geger sopasul masak. Tapi nak ketemu Pangeran kan aku suka, duwe sakmono. Jadi ngadepi Pangeran luwih gampang, yakin. Ora kok krana kita nyepelekno gak saking husnudzon kita jen apa kan luwih gampang. Ayo aku yakin, wong ning kene tak sepuro aku, sepuro Pangeran tak gampang sepuro Pangeran. Karena memang Allah itu menciptakan kita ini berhubungan dengan dia itu mudah. Yo gampang betul, mang nyatanya gampang. Wis adinu yusrun betul. Mana orang Arabi takok, ya Rasulullah, hal yadhakur rabbu? Apa Tuhan itu ya pernah tertawa? Naam jare Kanjeng Nabi. Terus jawab wong Arabi begitu, lan na'dima min rabbin yadhaku khairan. Kita ini pasti tidak kurang kebaikan. Enggak kurang-kurangnya kita mendapat kebaikan selagi Tuhan masih mau senyum. Itu biasa dalam hadis-hadis sahih. Terus sekarang menjadi perbedaan antara kita dan Wahabi dan Salafi, itu ditakwil apa enggak? Napa ditakwil apa enggak? Kalau kita mentakwil, maknanya Allah senyum, Allah tertawa, Allah ridho. Karena kita enggak boleh membayangkan Allah kayak makhluk, semacam-macam. Nah, tapi nak cara tiang-tiang Ibnu Taimiyah dan kelompoknya, enggak usah ditakwil. Insya Allah guyu ben guyu, cuma ya guyune ra koyo kita. Allah di tangan ya ben di tangan, tangane ra koyo kita. Jadi cara madzhab Salafi ra enggak usah ditakwil, tapi tetap tanzih adisibi, tetap Allah itu mukhalafatul lil hawa. Karena kalau ditakwil keselen nakwil. Ayo jajal kiai sini ngene sing biasa mulang. tafsir Jalalain. Ayo saiki manani. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه. Ayo saiki manani to. والأرض utawi bumi ku قبضته dalam genggaman Tuhan. Ayo, genggaman nu nganggo tangan ta nganggo sikil? Terus والسماوات utawi pira-pira langit مطويات dilempit بيمينه. Ayo. Apa بيمينه kira mana nih? Tangan-tangan jari Mustafa, oh, Wahabi berarti. Wahabi baru berarti. Ya ora apa-apa. Kira mana nih? Lu banyak di Quran ada lagi, misalnya Nabi Musa didawuhi Pangeran وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. Musa, kowe tak gawe mergo aku seneng kowe. ولتصنع lan supaya digawe sira على عيني ben nyenengno mripatku. Sa aku gawe kowe tak go delok-delokan ben aku iku seneng. Kan rawan tasybih, rawan apa? Seakan-akan Allah itu sama dengan. Mulane kula niku, niki fatwa kula terbuka. Kula niku sering cerita tentang santri-santri kula tentang Sarang. Sebelum ngaji Quran itu anak harus dibekali akidatul awam. Karena lafaz Quran dan hadis itu banyak yang tasybih. Makanya ketika nih Ibnu Umar, cah cilik ora oleh belajar Quran sih. Quran maknane itu, nah Quran maca betul napa-napa. Quran maknane itu. Cara madzhab Ibnu Umar dan para sahabat. Cah cilik kok oleh diulang maknane Quran sih. Kon ngaji ahwalal ulama dulu. Karena lewat ngaji ahwalal ulama, lafaz tasybih yang di Quran nggak punya akibat fatal karena sudah ngaji ahwalal ulama. Misalnya begini, kita mulai kecil diajari Allah itu مخالفة للحوادث, bahwa Allah itu beda dengan makhluk. Kemudian setelah kita tua ngaji Quran, ternyata neng Quran ono ayat يد الله فوق أيديهم. Paham ya? Misalnya والسماء بنيناها بأيد. Nah, apa maknanya والسماء ing langit بنينا bangun ingsun ها ing sama بأيد. Ayo, maknanya أيد apa? Tangan. Tapi setelah kita ngaji secara benar, ngaji akidatul awam, mbok maknani tangan lah maknanya ora arah tangan fisik. Karena dalam bahasa seluruh dunia sama seperti itu. Misalnya dulu ketika Pak Karno atau Pak SBY atau Pak Jokowi jadi presiden, kita juga mengistilahkan, wah, kaki tangannya ada di mana-mana. Oh, itu tangan kanan Pak Jokowi. Salim Mustafa itu tangan kanan Gus Baha, meskipun gak ngarah loh, ini mau contoh dong. Mosok Mustafa sing jenggoten tanganku kan ya ora. Tapi orang secara lisan mengistilahkan Mustafa itu tangan kanan Gus Baha. Oh kan tangan kiri nih. Bukan itu maksudnya itu ya ora kok terus tangan kan ya ora. Mana orang yang sering disuruh. Paham ya? Kita juga ya sama seperti intelijen yang disebut mata-mata negara. Masa negara itu punya mata? Ya ngono kok geger. Mulane cara Imam Ghazali, sing mungkiri takwil ku wong sing ra roh lughat. Dari Imam Ghazali kudu ngaji meneh. Dari Imam Ghazali, wong sing mungkiri takwil ora tau ngaji. Ngono kok geger. Tapi orang-orang banyak juga yang anti takwil. Perkara ini khawatir ngerekayasa Quran. Karena kok aneh. Semua bahasa itu pasti ada majas, gak mungkin bahasa gak ada majas. Misalnya Ruhin utang duit Mustafa mesti kang nyambut hartane. Ora oleh muni utang kan jorok banget muni utang. Nah, muni nyambut kan nyambut tok lho, jogo cekal-cekal tok nyambut. Ya ora ono. Oh. Lah kabeh wong misalnya kula nyileh Ruhin, "Hen, nyileh HP-ne, Hen, tak ning SMS Mustafa." Nyileh mau jaluk, lu cangkem elek. Misalnya nyileh sepeda motor terus kayak pengen nih, model sok disebut, "Hen, nyambut sepeda montore, nyuwun bensine." Mergo nyileh iku tarifnya مع بقاء العين, kahanane tetep. Nah, kalong jenenge ja, mosok apa ngene, "Hen, aku nyileh sepeda montore, jaluk." Lah iya, zuhud kok goblok nganti ngono. Kadang-kadang mulane jare Sayyidina Ali ngono. إن من الورع سخطا. Kadang sebab warok iku malah digenteni Pangeran. Jadi kadang-kadang kowe maksa warok iku malah digethingi. Kowe ceritane ana sahabat nemu kurma sitok ning ratan. Sitok siji. Gak wani mangan, kuwatire sing duwe gak ikhlas. Wis Sayyidina Ali dijupuk, pangan. Yen Arab iki waroki sing nak kowe ora nglakoni malah digethingi. Mergo logikane gampang ya, Fuad, ini penting ya tiang-tiang sing biasa waroi. Logikane ngene, misalnya kurma iku ceblok. Wae Ruhin atau wae Mustafa. Wae wong paling medhit sak donya. Wis bayangno wae wong paling medhit sak donya. Wis mesti kurma sitok ceblok ning Wonokromo. Sing duwe iku wong Jakarta kan, kamu kan wong Jakarta, baleni meneh ning Wonokromo mbok jupuk. Utawa sing duwe wong Giwangan. Bensin baleni kurma mbek duwe kurma ku wis kasumber. Kita butuh husnudzon. Nah, pemilik itu wis mu'rid, mu'rid itu wis gak peduli. Itu satu. Nomor dua, jaga adab. Nah, wae wong mukmin ben kowe tau mangan rezeki sangka wong. Ane kadang wong alim kudu tau jaluk. Senajan to ojo sering. Guling-gilingan ngilangi sombong. Mulane Nabi yo nate jaluk sahabat. Padahal Nabi ku melarang wong jaluk. Mergo kadang ra jaluk blas iku motive ora waroki tapi sombong. Mau buta wong li. Wong umur iku kan yo angel tenan, kowe nafsu. Tapi nek kowe jaluk terus dadine toma. Ora jaluk blas dadine sombong. Akhirnya kira di ta'aluk mbek wong liya. Mergo ora tau jaluk, ora tau utang jasa, akhirnya ngerasa ora di ta'aluk mbek wong. Mulane Nabi yo biasa jaluk sahabat. Tapi yo tetap ngelarang jaluk. Yaitu duduk perkara nih, nak jaluk iku didik saling tanggung jawab. Nak ora jaluk niate ngilangi toma. Itu semua sahabat ya seperti itu. Semua ulama kita darah jog jogeman jaluk murah. Tapi kita juga punya tradisi ulama. Coba wae bangun pondok, wong tuamu gelem nyumbang ya ben nyumbang. Semuanya jadi tradisi jaluk. Tapi duduk perkaranya beda, beda dan dalam konteks yang beda. Nah, jangan-jangan kira mangan kurma mau krono waroi tapi sombong. Aku mau mangan wae wong sing kemungkinan gak rido. Lho, ki nyangka wong mukmin ra rido cek suudzoni, rumangsamu donya sing lomo kowe tok. Iku nak berarti ke darani wong mukmin sak donya medhit kabeh sampai kurmane ceblok dipangan gak? Lha saiki bayangno wong mukmin medhit itu dosa tak salah? Paham ya? Paham ya maksud? Lha cek elek waroki kok suudzon wong sak donya. Jadi wong iku kudu mikir. Nah, kecuali duit sak miliar. Aku kudu diumumno sak RT. Wong Nabi kok ngomong nak mutamawal, mutamawal sesuatu yang bisa jadi mal itu harus diumumkan. Tapi nak muhaqqarat itu oleh dipangan. Kabeh ulama nih fikih nak muhaqqarat yang sepele, yang kira-kira yang punya lupa itu boleh dimakan. Ya misalnya koyo tekek lah separuh ceblok terus kowe biasa melarat. Nah, aku biasanya yamin cek tak rokok, iki tekek kok cek separuh. Iku berarti sing duwe rawan golek. Ora usah ngono. Usah ngerokok wae. Suane-aneh. Mulane masyhur ketika ada siji inna minal wara'i suhta suhta. Ana wara'i sing malah digedhingi Pangeran. Mergo berlebih. Mulane kadang gak sabu yo penting. Perkarane nak kowe yakin ridane kanca. Kadang-kadang pondok sing ra gasap mergo yo nak sandale tak go rido, nak gak rido. Lah, bayangno kancamu ra rido mau perkara sandal. Nah, engko yo ono hukum adalah kecuali sandal karfil, mbok andalan gak kok kotak kok mbok jupuk. Lah iku. Tapi nak sandal jepit ning dalan-dalan kok dienggo ra rido buang kune. Uang kan mesti diukuran dhewe-dhewe kan ono ma'ruf, ma'ruf sesuatu yang dikenal. Mulane nggone fikih ono bab mu'ato. Mu'ato ku ulima ridho. Jadi nak jual beli, iku misalnya kan HP iki tak tuku sak juta, oke Gus. Terus jual beli nganggo se. Tapi nak gedang goreng utawa keripik, aku marung ning gone Ruhin. Ya ora oleh meneh. Hen, niki gedang piro? Hen, 20.000 Gus, kula tumbas. Nah, bareng ape mangan keripik. Lah keripik piro, Hen? 1.000 Gus, bayar nek. Terus Ruhin kecangkeman. Lu mestine nak cara fikih yo ngono. Lah nek marung mangan gedang goreng atas nama apa ke jajal? Jual beli ora mbok bayar. Nyolong ning ngarepe wonge. Padahal etikane nyolong kan gak ning ngarepe kan. Yo. Ayo mbok lebokno kaidah apa jual beli ora ngakak. Nyolong melanggar aturan nyolong, wong di depannya. Ayo apa oke? Jaluk jelas wonge niate adol. Satu-satunya sah dianggap bek mu'ato. Mu'ato itu ulung-ulungan tanpa sehon. Tapi sudah diketahui bahwa itu jual beli. Makanya dari Fathul Mu'in wa qala ba'duhum fi sihhatil mu'ato wa yajri dzalika fi sairil uqud. Semua akad juga sah mu'ato. Yo karek ngukur awakmu, misalnya kita lagi rukun mbek Ruhin, gasap sandale kudu wani, tapi nek lagi nenengan wah ojo iki. Kan iso diukur. Misalnya aku nganggo sandale Ruhin Mustafa, wis pede ae kan gak ono critane murid digo gurune gak gitu. Wis ngono. Dadi wong kan ya biasa, masyhur itu kan. Nabi itu pernah satu hari itu ingin dahar, di rumah itu adanya.